Tiba wanasu utawi poro menungso filkuluki ing dalem tata krama iku ala arba'i marotiba ing atase papat pira-pira tingkatan. Menungso iku ritma alam donya diuji. Iso ta dadi wong sing tata kramane apik. Lulus gawe menungso bisukno akhirat gumantung apik lan eleke menungso. Masalah tata kramane jaman urip ana ing alam donya. Nek tata kramane elek neraka panggonane. Tata kramane apik swarga panggonane. Supaya cek tata kramane apik dilatih melalui agomo-agomo, wiritan, pengajian, istighosah dan lain sebagainya. Iku tujuane mek siji. Yaiku cek dadi menungso sing tata kramane apik. Lah tata krama iku tingkat-tingkat, makanya apa ditoto dari patang tingkatan ini loh, ya latihan kau yang mau pondok itu tempat ngelatih tata krama yang nomor siji sandunya ke pondok pesantren lu nyatane masa ada pondok pesantren Sunan Derajat masalah komputer sing adakno Pak Habibie wong paling pinter di bidang komputer sak donya Pak Habibie. Lah kok sing juara nomor 1 iku bocah pondok Sunan Derajat. Sak Indonesia ya. Iki temen kok no Amerika, no Inggris, Prancis langsung bocah iku dituku dibandani negara, di sekolah no Indonesia plongak-plongoke. Ono bocah pinter wis jelas nomor 1 sak Indonesia. Kok Pak Presiden bae gak ngawasi, Pak Gubernur Bupati gak ngawasi, iku nang kok bodho temen yo. Indonesia dioleki wong sing utek cerdas, iki bandanono, cek dadi wong sing iso gawe pesawat kaya Pak Habibie. Pak Habibie sing bandani kepiyen wong Jerman ya dudu Indonesia. Upamane gak dibandani wong Jerman yo gak mungkin terkenal sampai kaya ngono. Iki ana wong nomor loro ne Pak Habibie, santri pondok Sunan Derajat. Lah aneh lagi, padahal gak sekolah tingkatannya tingkat SMA. Nah nomor siji didu sewu pitung atus jago-jago se-Indonesia gulung tikar kabeh, kalah kabeh. Iya aku melok dadi seksi Pak Presiden Jokowi mbok iyo diperhatekno, iki loh bukti nyoto sing natar sing uji Indonesia bukan pondok. Iki keanehan donya, iki Gusti Allah sing nata kabeh ini iki. Bien dicurigai mergo alat negara keserobotan intel-intel jenderal-jenderal ndoleki sampai pirang-pirang wulan sapa sing iso nyerobot lho alat-alat canggih negara meh pirang-pirang wulan dadaan sing nyerobot bocah sing saiki nomor 1 itu jenderal-jenderal mendelik kabeh nok pono tak suding aja nyalahno sing nyerobot. Iku saking gobloke sing diserobot. Mosok omah mewah keserobotan kucing kok nyalano kucinge. Nyalano omahe, meneng kleket sakna iki jenderal. Iya bener Pak Gofur. Benekno ta negara alat samarja nganti. Lho. Diserobot-serobot. Soal iki nek nyerobot dhuwit bank iku kisanen. Dhuwit bank kono dilehrene, kene dilehrone iku kepinteran. Hati-hati lho. Di pondok Sunan Derajat sebagai contoh sing gelut karuan ayah aku biyen iku penggaweane
pelatih gelut, aku dari pelatih karate biyen niku sampai saya dadi pondok. Bapak iku sik nular bocah cilik-cilik nang pinter karate menangan sak Jawa Timur. Iku wis pantes soalnya nurun kene kok kene biyen niku pelatih karate. Wis rungokno. Al ula te kang kawitan. Sone dibenekno durung penak lho. Ya gowok-gowok. Al ula te kang kawitan. Wawa te al ula iku al insanu menungso al ghaflu alladzi la yumayyizu bainal haqqi wal batil al ghaflu kang kelalen menungso sing gak sadar prasane urip nok donya iku kaya kebo sapi lali nek dhewe nok donya iku ujian lulus swarga gak lulus neraka iku akeh lho saiki menungso sing lupan daratan sapa menungso sing lupan daratan alladzi yaiku menungso la yumayyizu kang ora bisa mbedakno sapa alladzi ora bisa mbedakno sapa menungso sapa insan kenek bainal haqi antarane barang bener wal batil lan barang salah sing sing akeh ana irian wis lali nek dhewe dadi duwe menuk dadi menungso duwe akal padha mari kebu gak ngerti apik gak ngerti elek gak ngerti ganjaran gak ngerti dosa gak ngerti bojoku gak ngerti bojone tangga iki menungso sing wis ngene iki wis buahane menungso lha iki nek nggone luar-luar negeri sing gak nganggo aku pirang-pirang lho gak percaya agama percaya sapa maneh apenan fahadha sariul qabul lil ilam menungso sing bodhole wali kaya kebo ngene iki asline yo fahadha utahe kala insan kenek ala dia kenek sariul qabul iku cepet nampane sariul qabul iku cepet nampane lil ilaji maring den tambani untuk diobati ae ditoto ya sone sampe penak lho sampe gak awok-awok lho keamanane nek ditoto sone wong sing bodhole wali kaya kebo ngene iki lho jare nek kene iku nek dikandani malah gampang sadar dadi dolek iya wong sing durung kenek politik-politik sing temen-temen bodhone lho gak ngerti salah, gak ngerti bener kaya bocah cilik, kaya umur rong tak telung tahun, patang tahun, limang tahun iki gampang dikandani siji bocah sing wis tingkat SMP, nek dikandani bantah tapi nek tingkatane SD, biasanya dikandani gampang nompo apa mana kaya bongkar bocah kaya tingkat-tingkat TPG jadi nek iso yo bocah tingkat SD tingkat ibtidaiyah iku temenan diulangi tata krama diulangi agama katean aku ngomong bolak-balik dasare bocah sekolah kudu ibtidaiyah lho kenapa kok ibtidaiyah no al ibtidaiyah diulangi swarga diulangi neraka diulangi sembahyang diulangi poso diulangi macam-macam urusan-urusan agama tata krama jadi dasar pertama kudu ibtidaiyah kok bocah ibtidaiyah dikandani gampang diongkak-ongkak nurut siji karo SMA wak mentang-mentang ayo ndi cawe itu wingi si nangis itu ayo wingi di pondok no bapaknya mbaknya nangis dep no ngarep kono ono ay wong gak dikat SMP kok sembeling woi di betah-betah nonok pondok nangis gak apa-apa nangis gak bayar blok kok jidan kelawan temenan atau banget jadi bocah tingkat SD tingkat ibtidaiyah ku gampang dikandani soalnya bocah itu gak iso mbedakno durung nemen-nemen terlibat barang bener barang salah durung patek kena masalah apa-apa no urusan negara jadi akibatnya kaya apa payah sunu mongko bagus
Moga bagus khuluku apa tata kramane insan. Tata kramane insan fi aqrabiz zaman ing dalem luweh parek-pareking mangsa. Parek kenek cepet ya kenek, luweh cepet-cepeting mangsa ya kenek. Bocah gek singkat ibtidaiyah. Bocah gek tingkat SD iku gampang dikandani, iso dirubah asale mbeling male iso dadi apik. Kadang temenan yo. Bocah tingkat SD ibtidaiyah iku temenan. Di sekolahno nek sing jurusan agama paling gak ditambahi diniyah. Soale kanggo nata keimanan sampai iso dadi triliunan tahun besok nang swarga. Iku notone yaiku rata-rata gek tingkat SD, tingkat ibtidaiyah. Lha iki aku bolak-balik ngomong, hati-hati temenan nek anak nyekolano nek gek tingkatane ibtidaiyah SD. Wis gak usah diulangi Garuda Pancasila digawe apa? Diulangi apa rukune salat, tata krama sak piturute besok iso dhewe. Garuda Pancasila nyatane kene ya iso kok. Senajan lulusan ibtidaiyah biyen. Ibtidaiyah keranji biyane. Siji, awas diteni lho, kene ngulang niki. Iki adik sampean. Tingkat SD. Asania teno meloro. Modele kaya apa menungso iku? Kot arofa teman-teman weruh utawa ngaweruhi sapa insan rujono insan kabeh ya menungso dhuwur mau. Sapa wong ngenek. Nek gak ana tulis nang pinggirane tulis insan rujuke. Kobi halku bekhi ing eleke kelakuan elek. Olone kelakuan ala ya kena. Iki bocah sing wis ngerti iki elek iki apik. Iki rata-rata tingkat SMP san. Tingkatane. Bocah sing wis ngerti SMP ngerti iki ngerti wong ayu, ngerti wong elek lah ngerti tingkat SMP wis mulai pelirak-pelirik. Siji bukan tingkat SD gak ngerti wong elek. Gak ngerti wong ayu. Walakinahu walak watuk walakinahu tapi nih lam nyata awat tapi nih insan rujuk insan kabeh ya menungso mulai cilik sampai gede yang menungso. Iku lam yata awat durung biasa ana sapa insan. Al amala soleh ing kelakuan kang bagus. Al amala ing kelakuan asoleh kang bagus. Rata-rata bocah tingkat SMP wis ngerti iki salah iki bener. Tapi durung biasa no ngelangkone apik, biasanya beling-beling bocah itu kayak tingkat SMP, tingkat sanawiyah, saya ugal-ugalan balapan sepedaan gak karuan nabrak-nabrak. Begitu. Wa alima lan ngawerui sopo insan, utawa ngerumang sani sopo insan ya kena ya taksiro ing sembronone, sembrono coro kuno, coro saya kena kali. Sembrono ne utawa nakali insan. Fi amali ing dalam kelakuane insan. Bocah nek tingkat SMP iku ngerti nek dheweke iku salah. Iki gak tepak. Tapi durung biasa nglakoni apik. Kok tingkat SMP sik senenge ugal-ugalan balapan gak karuan. Lho urusane bocah tingkat SMP iki luwe angel timbang noto bocah tingkat SD atau tingkat ibtidaiyah. Fa amruhu tai urusane insan. Iku ashabu luwe angel. Luwe angel.
minal awali tinuang kang kawitan mau, kawitan sobayo tingkat SD mau. Urusane noto bocah tingkat SMP iku luwih angel timbang noto tingkat SD. Sebab iku tak serokno nek wis tingkat SMP dipondokno. Soale opo ana pondok ku ditata ana penjagane, ana keamanane, ana gurune, ana to sembarang kae. Siji karo ana omah, ayo mbokne lah gak iso noto ana pondok ditata. Subuh tangi gak tangi kena sel lho, katanya subuh wajib jamaah. Ana omah gak iso. Mari jamaah ngaji, lah ngaji kabeh. Tingkat SMP mondok iki. Mari ngaji langsung adus mangan ngombe sampai koyokan gak karuan jam itu mlebu sekolah sampai jam telu jam loro. Ini gak tiap pondok gak iso iki. Jam loro mangan ngombe, jam telu sekolah diniah sampai maghrib. Mari maghrib wajib tenguk-tenguk wajib sampai isya. Dungo sing diwaca donga-dungane pondok, donga liya ya kena. Undang-undange nek gelem mari maghrib sampe isak sampe donga besok bakal dadi wong kaya raya sampean. Dadi sugih sampean. Iku undang-undange teko Sunan Derajat. Katian yo nek mari maghrib tengok-tengok donga njuk dhuwit, nek donga dhewe monggo, gak ana dungane pondok iku aku. Dungane sekolah Yaman Wafi Ulwi sak piturute iku. Ke undang-undangnya pondok Sunan Derajat nek mari sholat maghrib sampai sembahyang isya kongon tenguk-tenguk ndonga. Sunan Derajat itu bagian ekonomi ya biyen. Noto duit. Sampean calon-calon kiai harus sugih, nek kiai kere aduh tambah jalukan bantuan kiai harus bantu. Ojo jalukan, cek sugih. Nek mari sholat maghrib tenguk-tenguk yo ndonga njuk duit. Dungane sak karepe macam-macam banyak dungo. Sing diulangno Pak Guru Bu Guru. Iku rata-rata tingkat SMP. Walakin fa'amru as'abu minal awali. Walakin tapi qabilun iku nampa liryadoti maring dilatih. Maling dilatih. Tapi bocah sing tingkat SMP nek dilatih iso. Aja maneh katik menungso ketek lho. Sing nakale kaya ngono dilatih lho, iso dadi main dolanan pencolotan gak karuan campur perawan-perawan lho gak ketek. Apa maneh sampean? Sampeyan dilatih nek pondok cek dadi wong apik sampai triliunan tahun bisa no akhirate. Loro, sing pertama tingkat SD, nomor loro tingkat SMP. Nomor telu alas salisa utawa nomor telu model-modele menungso tingkatan menungso no alam donya ku ayak takida yen to percaya sapa insan rujune insan kabeh menungso fil akhlaqil qabiha ing dalam tata krama kang ala bil akhlaki yang dalam toto kromo alkobi kakang olo anah sak temene akhlakul kobiha sak temene toto kromo olo iku al muhtas al mustahsanah toto kromo bagus toto kromo bagus sing nomor telu cahyo di tingkat SMA. Wah, iki mari tingkat SMA. Katik tingkat SMA nakal, wangil tambahan-tambahan ini. Lah kelakuan elek jari apik, pacaran jari apik, ono-noe gak karu-karuan. Balapan jari apik, tabrakan mati. Wah, roto tingkat SMA hati-hati yo, koyo ke wajib di pondok no. Soalnya harus ditoto, engkau malah di kepercayaan dulu nak pinggir jalan, ben mari maghrib mangan-mangan ngombe gak karuan mendem pisan. Ayo lek sakit saiki tingkat SMA kena pil koplo, nek kena pil guys suara sampai tuwek mesti wadai akal iku rusak. Katanya hati-hati nih tingkat SMA lo, soalnya kudu dipaksakan, wes dipekso, karena dinyang.
kudu nok pondok dibetah-betah no soalnya dadi wong apik iku sampai triliunan tahun besok no akhirati. Awas yang tingkat-tingkat SMA yu pirang-pirang soalnya apa to fahadha utawi ikilah insan rujono wong terus insan mana beyo nok ndure kono sekadung insan kabeh insan ya wong fahadha utawi ikilah insan iku ya kadu parek-parek ya kadu parek-parek tum tanau mu'ala jatuhu tum tanau gagal dan cegah jari biar maknanya gagal mu'ala jatuh apa noto insan mu'ala jatuh apa noto insan soalnya bocahnya tingkat SM anang nakal wangel wisan tatanannya angel mbok ini ditantang jari bapak ini dipasang kuda-kuda jari ini tingkat SMA apa mana wedok hati-hati jadi koyo-koyo bocah tingkat SMA itu wajib di pondok no cek ditoto keamanan digawak no pecut mek keamanan cek nurut langsak iki gak lenggo pecut aku biyen cah gelut di pecut mek keamanan zaman aku sek tingkat SMA gara-gara gelut aku lapor bapakku tambah dikapok no kapok yuk rasa no yuk dipecut keamanan gak tambah dilem malah dikapokno nampi umpane gelut aku tahu ya tak ceritane disuam mbok sampe sambuke pedot sing nyambuk mbabu mergo apa sembahe magrib ku gelut lah memang gelut iki lho gara-gara aku sujud diotok-otok teko nguri tangi aku gelut nah aku mau mari sembah disuam mbok sabuk sampe pedot ya ngono ku lho lakone tapi aku gak tingkat SMP ini gelutnya wes tapi nyatane lu gara-gara disambok malah sadar malah gak nakal katanya ini disambok pak guru jadi muring-muring salah ya jadi lapor bapak ya ini aku lapor bapak aku tambah di kapok no wes jadi bocah nih tingkat SMA aku is angel koyo-koyo rubah-rubahan nih bahkan walayurja sholahuhu walayur jalan ora kena den arep-arep cara saiki tidak ada harapan ora kena den arep-arep salahu apa baguse insan salahu baguse insan bocane wis tingkat SMA kelas loro ugal-ugalan gak karuan kena pil kena apa balapan angel engko diobati wis angel sampai tuwa dadi bocah nakal dadine kadean bocah tingkat SMA kudu dipaksakan sing wani maksa pondok pesantren yo iso waras ta tapi illa ala nudur kejaba ing atase kadang kala jarung biyen longko yo ono sing waras mek kadang kala ngerti kadang kala wong limo sing waras mek loro sing telu gak waras iki diteni temenan sing nomor telu mau yo bucane tingkat SMA iku pun angel tamban-tambanane kadung nakal sulit untuk diobati tapi pun tingkat SMA kudu dipondok no dipaksakan kok coro wit ngono wite sawis sak pikang ngono wite sawis sak pikang diongkek lah gak kenek wite sawis gak sak bau sampean diongkek kenek baikilah cerita-cerita iki persane Quran hadis kanggo undang-undang sampean besok ini sudah di wong sudah di kiai, sudah di bupati, sudah di menteri ini latihannya saiki-iki telu Ar-Rabi'atu itu nomor papat iku ayakuna yento ono yento ono isi jiwisan ya ini gak papi urus setiap mahasiswa ya yento ono sopo insan sopo menungso ya rujuk no menungso kapeyo minnas atihi watar biatihi minnas atihi songko makno Indonesia beyo
perkembangane, nas aku cukul tambah gede, perkembangane insan. Tambah gede, tambah tingkat wis S1, S2 iki. Watar biati lan pendidikane insan. Iku ala ro'yil fasidi ing atase tujuan-tujuan, ro'yi maknanya pendapat ya, tujuan-tujuan al-fasidi kang salah. Al-fasidi kang salah atau kang rusak ya salah, wal amalilan kelakuan-kelakuan. Wal amalan kelakuan kelak bihi al-fasid, bihi kelawan ro'yil fasid. Ising nomor papat iso do angel ya, bocah nek wis kadung dewasa. Wis S1, S2. Lah iki nek didikane wis gak tepak ape dirubah iku angel. Nah kaya apa wis S2? Lah S2-ne jurusane pertanian. Ape dirubah ring perikanan ya gak iso. Hati-hati lho saiki akeh oleh S1 S2 iku sing sasarane salah akibate muspro tanpa guna. Ya kaya kaya kene aku iku salah ya. Aku iku doktore pertanian. Nuh. Tapi gak tahu tani, untung sik duwe pabrik pupuk. Mending biyen aku daftare dokter kiai. Dokter kiai gak ono. Dadi kene termasuk salah. Sekolah ini jurusan pertanian barang mulai didati ana kiai. Lah piye maneh? Panjene biyen ngono. Berarti aku termasuk tahu untung sek pertanian. Tak akeh saiki lho. Apa? Ya sekolah-sekolah sing salah jurusane akibate plunga-plungu gak iso mergawe. Jadi jurusan ditoto lho. Tapi nek nok pondok sek enak cokoy aku. Mergo gak cocok jurusane saya iso ngulang ngaji. Saya iso pidato, pengajian, khutbah. Saya iso dadi kiai. Saman ya ngono, aja kuatir. Khususnya wedok-wedok yo. Masih saman jurusane saiki bisa gak cocok kalau kenyataan saman saya iso ngaji lak penak. Iso mimpin masjid, iso mimpin langgar, saya iso dadi DPR. Bahkan saya iso dadi menteri mergo pinter ngaji. Contohnya apa? Lah wong termasuk muridku menteri olahraga, yo gak tau olahraga iku. Aku dadi menteri olahraga. Termasuk santriku yo. Lho nyatane ya iso nata kok. Mergo sik iso ngaji. Lho kok apa? Dadi hasilnya apa ora sik manfaate akeh. Bejo sampean yo besok senajan gak cocok jurusan sekolah tapi aja lali lho. Ngajine kaya ngene iki dipraktekno besok diulangno. Nak langgari masjid, sopo ngaji dadi kiai, nak irian kono, nak irian butuh kiai lo. Kiai nak luar negeri, nak Thailand, butuh kiai nak kono, pernah nak goro Cina. Wei saya bejo-bejo ni sampean. Iku nomor papat iku mau. Teruse, ya ro al-fadilah fi kasroti syari. Ya ro nyono sopo insan. Nyono sopo insan al-fadilah ing keutamaan-keutamaan fi kasroti syari ing dalam ake-ake ing kaelean fi kasroti syari ing dalam ake-ake ing kaelean sing bejat maneh apa tajam bisa iku yo wong lakone elek jare apik. Kaya wong Tuban biyen wong ngombe toak jare apik. Ayo, sapa wong Tuban iki? Ono wae. Lah ngutal pil jare apik iki sing ngalangi sapa? Sing wedok nemen pakaian kaya pakaiane setan jare apik. Diluk-diluk katok silite. Ndangan-ndangan katok susune. Ayo, titene wedok-wedok pakaian ngono iku. Iku pakaian haram iku. Kabeh agama ngarani pakaian buka-bukaan itu haram jare apik, pakaian gaya. Buk iki sing ngulangi sapa wedok bujate jare nek dawuh Kanjeng Nabi
rata-rata wedok mlebu neraka mergo pakaian. Lanang perkara apa? Ayo. Dititeni aja sampai sampean duwe kelakuan elek punya anggapan iku tepak. Akoni ini salah ya ngono. Aja ngakoni kelakuan salah jari tepak. Iku ake-ake bujate bocah wis singkat S1 S2 yo. Teruse. Wayubahi lan nyuduh-nyuduhno jare pian kesombongan. Nyuduh-nyuduhno, ngegul-ngegulno ya kenek sapa insan bihi kelawan syari. Bihi kelawan kaelekan. Lah ya wong ngombe towak kok kondo-kondo wong. Aku mari ngombe entek 8 botol. Iku wong gendeng ya karo. Wong judi kok kondo-kondo. Wong demeni tanggane kok kondo, aku demeni tanggaku lah 5 bengi lek wong goblok. Sing akeh ayo perjudian pinggir dalan saiki lho. Aja ngani nyudo-nyudono kaelekane termasuk sepeda motor balapan gak karuan weng-weng mek pakaiane gak karuan iku lho. Nek iso nglakoni elek ya nglakoni elek ta cah, piye maneh tapi aja kondo-kondo, aja nganti konangan tangga. Elek-elek menungso ya iku wong sing nglakoni Allah lah kok disudah-sudahno dikandak-kandakno udah dibujat kabeh malian waya dunulanyono sopo insan waya dunulanyono sopo insan anna dhalika sak temene mengkono-mengkono kelakuan apa ya? Kelakuan apa ya? Kelakuan apa ya mau kok nyuduh-nyuduhno kaelekane ana dari kasak temen muka kelakuan iku yarfa'u bisa ngangkat apa kelakuan apa dalik iku ngangkat kodro ing derajati insan kodro ing derajati insan lah ya wong balapan kok jari so ngangkat kehebatane bareng dia nabrak kaya apa ceritane watamat kalimatu robbika. Ondemeni tanggane kok jarene iki dadi kamulyan le konangan bojone digepuk mati rasakno. Wong nyolongan akeh lho saiki iku. Bocah ugal-ugalan nyolongan nang pinggir dalan iku. Kaya yo khususnya nang daerah Probolinggo Pasuruan, sak nom sak bocah sampean lang ngoyo sepeda motor. Nek ana bocah wedo sepeda motor dicekel di bacok, mar sepeda motor digo mlayu. Pirang-pirang saiki lho sing paling akeh nang Pasuruan Probolinggo. Ndi cah Pasuruan iki? Ayo. Cah Probolinggo. Awas lho, nek kene ya ono tapi gak sepiro. Nek lamun kecekel ya cah Probolinggo pisan. Oh, jadi ugal-ugalan niku salah, jare rumangsa sama ugal-ugalan niku mulya. Sapa sing ngulangi? Gusti Allah gak gedhukum wis sombong, wong sombong gak kira iso mlebu swarga. Ku ngene iki titeni iki ulang tata krama ya ngene diarani tata krama ya. Menungso nek di pendapat kaya ngono iku. Wah blai. Wa hadza wa ashabul maratib. Wa hadza utawi ikilah kelakuan mbe ya, balik kelakuan nomor 4 iki. Wa hadza utawi ikilah kelakuan iku wa utawi hadza iku wa utawi kelakuan kene ada iku ashabul maratib titani tarkibe rujuke iku ashabul maratib angel-angeling pira-pira tingkatan ashabul maratib angel-angele pira-pira tingkatan tingkatan papat sing diceritakno mau paling angel nek sampean wis lulus umure 20 tahun munggah 22 tahun ugal-ugalan gak karu-karuan senangane omben-ombenan minum-minuman ayo ya ikulah pun angel tambanane hati-hati mbek warung-warung pinggir dalan yo temenan marung yo marung lho aja marung kopi sak cingkir 7 jam gak ngadengam sing jaga wedok pisan iku tandane bocah bekasaan aja ngono akeh lho tak delok pinggir-pinggir dalan Tuban Bojonegoro khususnya Lamongan ono-ono wae iku
Tapi tak takoni bolak-balik sing jaga ku Catuban niku. Catuban nglapor ta Bupati Tuban kok gak nyelidiki lho. Ayo. Ande gak ngaku. Eh tak kandhani kene gelek diundang nok tempat pelacuran terbesar nok Surabaya jaman iko. Lah iki gak ono buyar. Tadi upruk-upruk ngadak no mulutan. Pakaian putih-putih kabeh, aku sing pengajian. Upruk kabeh sing ngadak no, ngono kermil ngono. Lu ngono kulo kiro aep enak dadaan. Bareng kiro aep enak, tak takon jari ku upruk. Upruk aku pinter kiro, tak takon no. Dadaan bocah kerek Tuban, ayo, ya kerek Tuban. Kulo griwa, kulo kerek Tuban. Kalau lulusan sanawiyah, kok iso lulusan yang ngubruk no Tuban yang sing ngubruk no ngone Surabaya sing ngulangi sopo. Aku gak jare wong ya, takon langsung dewe. Oh no, terus marah saya usono sekitar 5 tahun yang lalu. Kok aneh-aneh aja, terus luwe 7 tahunan yang lalu. Yang ini kira hati-hati temenan. Wis, tak takon ya sama gak kurang bosan kalau pura-pura kerja no ngone pabrik. Iku lo cingkir piring. Oh no no way. Yes, kita ini bejo banget yo sama tadi cah pondok. Soal cah pondok itu lo ditoto kaya ngene iki cek apik kelakuane besok pinter ngaji ini. Fal awalu utai kang kawitan delok mau jahilin ku budu karuane bocah budu bimane durung iso ngaji gak tingkatannya ibtidaiyah diulangi cek ting iso ngaji tugas sampean ngandani makot mongko bloko hanya ikut tok hanya teman-teman sek durung iso wasani teno meloro jahilin ku budu wadololan kesasar tingkat SMP nakal pisan oh wis nampa dosa lho ning tingkat SMP iku, isih karo SD, bebas perkara. Jahilun bodho wadolan kesasar. Sing bejo ya sapa ya sampean mondok tingkat SMP nok pondok, malah pinter iso ngaji. Wasalih teh nomor 3 ku jahilun bodho. Wadolan kesasar padha wae kabeh ya. Wafasiku lan nakal tingkat SMA. Gak gelem sekolah, budu wis salah kesasan, nakal pisan. Bejo sampean tingkat SMA mondok lah gak pinter dadi wong tepak, gak nakal pisan ya mene ngaji. Nomor 4, warobe ten nomor 4 wis gak usah dibahas sih. Jahilun budu gak iso ngaji, wadolun kesasar, kelakuan elek pisan, wafasiku nakal, wasyirrirun banget nakali. Iki kabeh modele menungso nek donya iki macem-macem. Lah tugas sampean ku bagian ngandani. Pipisane kabeh iso ditoto-toto yo mulai tingkat TP gini ibtidaiyah sanawiyah aliyah sampai perguruan tinggi ini pondok saya wis lengkap wa ma ma wa ko alito ifatin dzannu annal mak minal mujahadah kamu hadis sifat bul kuliah fahayata wa ma ma ana penutawi tata cara makna tata cara ya waqa'a kang kedadian apa mah waqa'a kang kedadian apa mah lita ifatin kedue sijining golongan lita ifatin kedue sijining golongan dimaknani sik wae Zonu kang nyono sopo golongan sopo ta'ifah Zonu kang nyono sopo golongan Annal maksud saat temennya tujuan maksud kene saat temennya tujuannya
Minal mujahadah saka berjuang. Saman kae mujahadah jihad berjuang. Iku lho, ana iku kom'u nyirnakno. Kom'u ku nyirnakno hadi sifat ikilah sifat-sifat. Bilkul ya kelawan sekabiane. Bilkul ya kelawan sekabiane. Iku fahayata tangeh lamun jare wong Jawa ya aduh banget utawa tangeh lamun. Rungokno artine. Saman kabeh iki mujahadah lho. Tugas saman besok jihad. Jihad sampean pakai pendidikan-pendidikan. Sampean besok nalikane berjuang. Kok punya anggapan iso berantas sekabehane kesalahan-kesalahan. Berantas sekabehane kejahatan-kejahatan tangelamun-tangelamun. Lah ngoten. Soale apa to? Soal uripna andunya itu campur aduk, gak iso ngelakoni salah, gak iso urip. Woi bolak-balik tak cerita no. Nek menungso nuruti akal, akal, akal bakal bolone mulai kasuwargo panggonane. Nek menungso nuruti nafsu, nafsu, nafsu bolone setan suwargo panggonane. Menungso kare nuruti akal, akal 100% gak mungkin. Tapi menungso kudu nuruti nafsu, kudu tanpa nuruti nafsu ora iso urip no alam donya. Lan nafsu iku disetir setan, setan disetir neraka. Dadi saman urip no alam donya kudu wani nglakoni elek demi keapian. Aku biyen nglakoni elek orkesan. Zaman tahun 77 aku sing nampa kendang paling pinter. Dosa-dosa. Bendat gendut nok tuban biyen. Tapi gara-gara aku orkesan, malah aku oleh santri pirang-pirang oleh ganjaran. Orkesane dosane 5, oleh santri ganjarane 50 berarti ya. Mosok dicontohno gak iso. Ayo, saiki contone maneh. Obat iku racun lho, sampean tak kandhani. Sampean saiki kena kanker. Katik gak dipakani obat mati sampean. Kepeksa sampean wajib mangan obat. Obat itu racun kanggo ngilangi kanker. Cek gak mati. Lho ngono dadine iki pirang-pirang. Jadi terusno terasi lho terasi. Wo angge sampean terasi nek sampean ana laboratorium ular pirang-pirang. Wo kotor yo terasi. Kotorane iwak paling kotor jenenge terasi. Tapi nek aku saiki mangan gak ana sambel terasi gak enak. Terasi kotor, sing luwih kotor timbang tahe epitik. Lho tak pangan, enak. Bareng sambal terasi. Niku contone. Dadi kasarane eling-eling lho, aja sampe sam besok wedi nglakoni elek 5, wedi nglakoni dosa 5 ganjaran 1000 ilang goblok sampean. Niki lho politike wong NU ben akeh sing salah gara-gara langkae salah. Kok kene penasihat NU NU akeh biyen wedi nglakoni dosa 10 tapi ganjaran 1000 ilang. Lha wedi mar Golkar akibate gepuki Babinsa iku kebodohan. Kene siji maneh malah gepuki Babinsa kene. Ini namanya politik. Wis rungokno. Sampeyan calone pejuang-pejuang lho. Sampeyan tak kandhani berjuang iku kudu wani melarat demi untung yang sebanyak-banyaknya. Wani korban duit demi untung sebanyak-banyaknya. Aku korban piro pondok iku ya, meh sak ulane sak miliar tuh. Ngombene sampean, cewoke sampean, gedunge sampean iku korbanku duitku. Tapi aku kepele ganjaran pirang-pirang mergo sampean pinter ngaji. Wis fahayata fahayata. Wa inna syahwata sak temene syahwat, ngerti syahwat kesenengan-kesenengan sing nok nggone jantung panggonane. Sing digerakno nafsu. Nafsu digerakno setan. Iku khuliqa den dadekno apa syahwat.
kesenengan-kesenengan nafsu iku den dadekno Gusti Allah li faidatin kanggo siji ning faedah ana gunane cara saiki yo. Dadi nafsu iku didadekno Gusti Allah ana gunane. Kepengin-kepengin didadekno Gusti Allah ana gunane. Tapi rata-rata menungsa iku nuruti nafsu ae, nafsu yo sahwat. Sampai lupa daratan. Iku siji maneh. Upamane palawing kotoat mongko lamun sirna ya pegot sirna. Sahwatun ta'am apa kepengin mangan. Sahwat kepengin padha nafsu. Ayo ana wong jare aja nuruti nafsu, nafsu nafsu saiki sampean gak kepengin mangan pire-pire kira-kira ayo. Gak doyan mangan. Sampean gak kepengin ngombe. Mati sampean. Walak nuruti nafsu, iya jare nok Qur'ane gak oleh nuruti nafsu. Ojo nemen-nemen. Qur'ane ngomong fa innan nafsal ammaratum bisu. Nafsu selalu ajak-ajak elek. Wis saya ndak akan nuruti nafsu. Jajal sampean gak kepengin mangan. Gak kepengin ngombe. Sak minggu ae yang gletak sama nok kuburan ngono. Lho, jare nafsu iku dosa. Bolone setan iya, tapi saya kudu dilakoni. Demi apa? Demi cek sehat awake terus iso ngaji, mangane upamane dosane 50, lho ngajine dosane 5 juta. Lah salah untung. Awas lho. Iki main politik ana sampean gak iso ngene iki. Lah halakae dene mati sewal insanu menungso. Upamane menungso gak nuruti nafsu, nafsu mati-mati. Gak mangan, gak ngombe, gak berangkat yang kuburan. Tapi sing nemen mana sing isor iki walawing kotoat lamun sirno. Wong pian makne pegot. Sirno apa syahwatul wiko i iku ain ja yo dudu ahli ditambahi ain iku. Wiko i no ain iku. Benekno syahwatul wiko i apa syahwate rabi yo ke rabi. Tapi gak rabi nek aja kumpul bojo lho. Sahwatul wiko'i apa kesenengane, sahwat kesenengan rabi. Jajal upamane bocah wedok itu nah gak seneng lagi, lanang gak seneng rabi. Buyarnya gak ono sing mana, prei pondok. Gak ono sing mak, gak mondok, gak ono sing mana. Lakoto ayat ini sirno. Apa naslu tedak turun ya turun-turun ini anak anaknya namanya naslu. Anak putu buyut naslu turun-turun. Upamane kok sampean lanang-lanang nah gak gelem rabi. Wedok-wedok gak gelem lagi mari ya. Gak ono sing manak, saya ndak mau nikah, saya ndak mau kawin. Gusti Allah gawe syahwat, seneng rabi. Seneng lagi, tapi enteni nek wedok kena lagi nek S1 paling ndek, lanang kena rabi nek S2 paling ndek, durung S2 aja rabi sik. Belajar sampai pinter. Wis, oh dadi ngono. Dadi kesalahan iku, dosa iku ana sing wajib dilakoni. Soalnya dosa gak dilakoni, kok ganjaran sing gede gak ketompo. Iki namanya politik lho. Iki kanggo sampean kabeh besok digawe terusno dhewe. Diancang-ancang. Kaya kene. Iki namanya politik. Walawin adamal ghodob walawin adamal lamun sirno al ghodob apa muring-muring al ghodob apa muring-muring upamane kok sampean gak di muring-muring sama sekali ditotok malah mengsem didoni malah guyu jangan kayak jaran ya jaran didoni malah guyu dilokno malah mengsem-mengsem. Padahal muring-muring itu kelakuan paling elek, toto krong paling elek ya ku muring-muring sampai dicap wong muring-muringan ora iso mlebu swarga. Tapi sampean kudu sik duwe muring-muring. Upamane sampean gak duwe muring-muring bil kuliati kelawan sekabehane. Padha mek ngarep mau ya. Lam yatfa ora bisa nolak.
Lam yadfa ora bisa nolak al insanu sapa menungso. Ma yuhliku. Ma ing barang. Yuhliku kang rusak apa mahu ing insan. Yuhliku kang rusak apa mahu ing insan. Ala nafsi ngatasi awake insan. Alana sing ngatawe awak insan jajal sampean gak duwe muring-muring. Pitike dicolong malah guyu mengsem. Lah piye didoni malah guyu bujat kabeh sampean. Dadi sampean kudu sik duwe sifat muring-muring. Tapi aja nemen-nemen. Nek pitike dicolong, Dek, Kang aja nyolongan pitik gak apik. Nek sampean didoni aja ngidoni aku, ngidoni sak gak kono bae lho. Muring-muring ku elek-elek tata krama mungguhe Gusti Allah. Tapi sik sampean kudu sik duwe muring-muring. Lah iki lak kita diperantem perintahno nglakoni Allah, iya kadang kala demi keapian. Iki namanya politik. Wis engko sampean wolak-walik dhewe yo apa sing tak omongno mau. Kok kanggo pedoman sampean besok cek sukses nalikane sampean berjuang. Aja nganti salah langkah, salah langkah. Nok pondok panggonane angen-angen kaya apa yo aku biyen nok ngene pondok sarang nyau ge umur sekitar bangsa 18 taunan 19 taunan 18 taun nglamun nok njur kotaan lho iku aku besok nek kapan segede ape kaya apa ngisi nok pondok sandur kali ya nang isor akeh iwake keting aku kerasan mbek ngising be angen-angen besok pi pisan aku sukses yo nalikane dadi wong bareng ngising nglamun. Sampeyan kudu ngono lho saiki. Sampeyan kudu ngerancang sampeyan urip nok donya sepisan harus sukses. Jangan gagal dadi bocah nakal gak karuan. Wetok-wetok khususe nek gak sukses mati ae karuane. Di apa ta mentek-entek sego. Ado kene mau eker-eker mbok ing negara. Oh negara nek ana bocah nakal gelut sampe gak karuan, ana bocah ana siji ning pondok gelutnya. Sitok mati gara-gara mbok bocah saking nakal nyolongan jare sampe disaduki mati. Lah kok sing dihukum bocah 15. Bocah sekolah umur sekitar bangsa 16-14 dihukum 15 bocah. Kok budu banget ya bocah dihukum malah gak iso sekolah. Ngingoni pisan. Lah ya mati sitok ya mati, maru didenda bae apa carane. Ngukum iku lentek-enteke dhuwit kanggo ngingoni negara. Iku salah sampean medhokno ngene iku. Mutusno iku pengadilan ndi kira-kira? Ayo budu temen tadi pengadilan katanya pengadilan itu lulusan pondok lah cek ngerti undang-undang agama. Oh bocah pondok dihukum 15 gara-gara gelut mati sitok. Mergo mati sitok mau sing dimulai kena hukuman kabeh lah ngukum gak sekolah ngukum ngingoni. Aduh kok budu pengadilan goblok ini lho sapa sing bisa ikut pakai wong tua salah cara undang-undang agama. Undang-undang agama ini di sepuro aman ya dijalukno sepuro kabeh ditata kaya apa. Ngukum bocah sek tilase umur 14 15 juga ana gunane. Sing apik di sekolah no. Iku lho. Wis rungokno maneh iku arene ga iso nata kadean teman pinter yo bisa negara nang ditata. Cek iso dadi gemah ripah lo jinawi liwat sampean kabeh iki. Diteruse sampe ilang mau. Mayuliku an-nafsi walakinnal matlub ya walakinnal matlub tepak itu lam yat fa'alisan mayuliku ala nafsi mario walakinnal matlub alwasa tapi ini utawi kang den tuju den supreh kirobian den tuju. Lah kaya apa to uripno alam donya iki terus carane iku alwasatu tengah-tengah gawe tengah-tengah. Alwasatu gawe tengah-tengah bil akhlaki ing dalam tata krama. Tata krama sing ngampe iku nok tengah-tengah ya.
Contohnya bocah nek kelemonen ya elek kaya drum, kekuronen elek kaya cah gak listrik, sing apik lak lho, gak lemu gak kuru lak ngono. Wong keduren gak apik kaya apa? Wong kendeken ya gak apik, sing apik lak tengah-tengah, iki gak rupa ya. Irung kembangiren gak apik kaya ilunge apa? Irung kepesen gak apik, lak sing apik tengah-tengah. Tata krama juga begitu lho. Sampun kudu iso tiba tengah-tengah. Ini rame 8000. Ayo, sapa sing ngomong? Awas sing ngomong gak pinter lho. Ngono cerik ngomong. Meneng 2000 lapor rame iku. Rungokno 2000. Sampun bisa nek praktekno berjuang kudu iso tengah-tengah. Ojo terlalu kereng, ojo terlalu sabar. Ojo terlalu loman, ojo terlalu medit, loman-lomanan tek. Medit kemediten gebuk wong. Dadi tengah-tengah iku arane tata krama. Mosok belajar nang pondok gak turu sampai 24 jam ojo. Ndak gelis-gering. Blas gak tau belajar ya ojo tengah-tengah. Iku arane normal, didalili ke Quran ya iya. Tapi dipekno kene iki. Oh. Dunatorofa ini ora arah-arah loro. Untuk ojo arah-arah loro, keduren, kendeken arah-arah loro, kelemonen, kekuronen, nane, kelumanen, kemediten. Iku arah torofa ini ojo, pek, tengah-tengah. Tadi sing diserokno tengah-tengah. Iso tengah-tengah, ditoto tengah. Iku toto kromo api. Kama annasakho kaya sak temene loman sing diarani loman iku apa? Loman iku apik-apike kelakuan. Wong loman bakal dadi waline Gusti Allah. Khulukune tata krama mahmudun kang den puji. Khulukune tata krama mahmudun kang den puji tata ngur paling apik yaiku loman. Dan yo wedok-wedok nek iso dadi wong sing loman, wong loman iku apik-apike kelakuan. Lah loman iku apa? Sing diarani loman yaiku wa utahe sakho utahe loman. Iku wasatun tengah-tengah. Wasatun iku tengah-tengah. Bainat tabdzir antarané boros. Ngerti boros tek-entek mosok disangone sak juta rong dino entek boros itu pentol wa taktir lan ngirit aja ngirit temen-temen mosok sangone 500.000 kok gak lek santek 5 wulan iki apa ngirit tuku pentol mek separo aja sing diarani loman yaiku tengah-tengah antarane boros karo ngirit. Ayo wedok-wedok sapa yo sing terlalu ngirit yo. Eh lanang-lanang tau boros, iku diarani loman. Loman samane loman salah satu cara sampean dadi waline Gusti Allah. Loman iku apa? Tengah-tengah antarané boros karo ngirit. Wis eling, yo undang-undang mana lho titani. Dalile Qur'ane. Kama qala ta'ala kaya barang kang ngendika Allah ta'ala walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam taqturu wa kana baina dzalika qawama. Qur'ane weleh-weleh. Lha iku lho, api-apike menungso sing sampe dadi waline Gusti Allah iku walladzina lan wong akeh. Idza anfaqu lam yusrifu nalikane nyedekahno sapa aladina sampean disrokno kok sedekah-sedekah ke masjid, ke langgar, ke madrasah, ke fakir miskin. Lam yusrifu mongko ora boros sapa aladina nalikane sedekah gak sampe entek boros sampe mangan pe gak duwe. Semono kene gak usah saya dimaknani blonjo ya ngono. Wedok-wedok nalikane sembusuk blonjo aja boros. Mosok dibelanjani bojone kangge sak minggu sedina entek.
tapi yang ngono walam tak turu podo ndure yo lan orang ngirit sapa aladina ngirit belanjane duit piro ta jasa 50.000 mau tindakno 5.000 aja ngirit keterlaluan wong-wong sing gak terlalu boros lan gak terlalu ngirit yaiku lo bakal sukses jari Gusti Allah wakana lan ono wakana lan ono baina dzalika qawama sapa alladzina baina dzalika antarane mengkono-mengkono boros karo ngirit ya yusrifu yak tak turu antarane mengko boros lan ngirit iku qawama tengah-tengah Quran ya iki lho kaya napa sing diarani wong apik ya gak terlalu boros gak terlalu ngirit tiba tengah-tengah lak penak ta mosok ngene pokok gak iso ayo Quran dititeni nek kaya ngene iki yo carane ngarteni carane maknani dilatih sampean kudu iso qala Allah taala ngendika sapa Allah taala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika wala tabsut kullal basti Gusti Allah cahaya nek kapan wis ngomong aku sindiran pasti luar biasa lagi sindiran ngene iki titene Gusti Allah nyindir sampean itu berarti wah iki luar biasa iki cara hukum bukan hukum syariat hukum hakikat hukume rohani bukan hukume jasmani rungokno iki Gusti Allah ngendika wala taj'al aja ndadekno sapa sira aja ndadekno ya menungso menungso yadaka ing tangan sira yadaka ing tangan sira maghlulatan halidin belenggu biyen belenggu ditempelno karo aku lho belenggu ngene lho ngene dibelenggu ila unuki kamaring gulu sira aja pisan-pisan tangan loro saman-saman cekel nang ngono gulune iku sindiran wong medhit gak gelem ngemai tangan ditempelno nang gulune tangan loro ne nemplekno tangan nang gulu iku bukan kok dimaknani dosa gede bukan iki nyindir dadak andikawan nek aja nempetan nok gulung ngene dosa dalile wala taj'al yang ta le iku goblok iku akeh lho saiki Gusti Allah nyindir tapi iki dalil mbek wong aliran keras-keras iku kaya kebreset ahok yo iki bukan kok haram nemplekno tangan sama nok gulu maksude ojo terlalu medit gak tau ngemai tangan nempel no gulu gak tau nyadung ngelung no tapi ojo mana terusi walata besut ojo mbeber sopo siro wa ojo mbeber sopo siro kulal pasti sekabe yang mbeber tangan dibeber ngene tek sampean gak kemana popo mbeber tangan sekabe yang mbeber maksudnya teloman ya kelomanen tangan tempelan nok gulu medit kemediten iki sindiran teko Gusti Allah aja dadi wong sing terlalu medit yo tapi aja dadi wong sing terlalu loman sampean tek gak karo sing tepak sedengan iki Gusti Allah sing ngendika wa kana baina dzalika qawama iki baru sampean iso dadi sukses iki lho kecobane niate wis entek-entekan kaya kene biyen niatin entek-entekan rancang pertama gawe ibtidaiyah lho. Lho, hari 0 tahun 77 sampai dadi menggak mentereng ngono, duwe gak duwe. Bongkar masjid total diresiki kabung sak desa gak setuju mergo kene wani entek-entekan. Tapi biasanya terus duit teko dhewe-dhewe nyatane iso dadi kabeh ini kok. Kene nyatane sik sugih duit. Padahal kena entek-entekan dibayari tanah, bayari tamu, masjid, bayari madrasah, gedung sak piturute. Ojo niru kene. Kene wis siap mati demi kepentingan santri. Wa kadzalika
lan yo kaya mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono. Makno murid ya. Gawe tengah-tengah ngono bae. Wis manut cara Jawae, gawe tengah-tengah. Saman kudu sono tengah-tengah. Fi syahwati to'am ing dalam syahwating mangan to seneng ing mangan, masalah mangan yo tengah-tengah lho, Cak. Warek-wareken ya mudah garai dadi kencing manis, kleson-klesonen dadi penyakit, macam-macam penyakit asam urat sapi turuti. Mangan ya mangan enak-kenaken ya mudah dadi apa cah, ojo terlalu ga enak, marung ya marung, ojo marung sing terlalu larang, ojo marung sing terlalu murah. Fi syahwati ta'ala seneng mangan, qala Allah ta'ala kulu washrabu wa la tusrifu. Ih, undang-undang maneh. Kulu podo mangan no sira kabeh. Washrabu lan podo ngombe sapa sira kabeh. Ayo, namangan, namangan. Wasrabu nang ngombe, ngombe perintahe Gusti Allah cah, kongon mangan, kongon ngombe. Tapi wala tusrifu, ojo leluwian sapa sira kabeh, aja kakean mangan, kakean ngombe. Gak apik. Kakean ngene bukan kok akeh tapi regone iku. Ngombe bis regane luarang, giyo poto cah. Mangan wis segane larang digawe apa. Kadang aja biasa marung sing regane larang, aja marung sing terlalu murah, sing tepak tengah-tengah. Ki perintahe Gusti Allah kaya ngene iki. Innahu sak temening Gusti Allah kula yuhibbu ra seneng sapa Allah. Innahu sak temening Gusti Allah kula yuhibbu ra seneng Gusti al musrifin. Ing wong kang leluwian kabeh, wong kang boros kabeh kenek leluwian kabeh. Musrif kenek boros, kenek leluwian. Gusti Allah gak seneng mbek wong boros. Gusti Allah gak seneng mbek wong sing berlebih-lebihan. Kakean mangan, kakean ngombe. Wis pedomane sakmono akeh wis dititeni carane maknani yo. Dititeni carane ngarteni yo. Aja sampe dilalekno. Kanggo terakhir pengumuman. Besok gak usah prei nalikane riyoyo besar gak oleh muleh riyoyo besar. Riyoyo besar larangan muleh. Undang-undang gak usah prei riyoyo besar gak usah muleh. Loh cecok rasan. Wis gak apa-apa sakjane sik kurang setengah jam. Meleren gak apa-apa, yang penting besok besar gak usah mulai ujian kanggo sampean kabeh supaya cek lulus. Ayo besok besar gak usah mulai. Ini bapak ibu yang kangen kok rene nggo jajan sing akeh gak apa-apa. Dah cukup sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah waridawan inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.